Malendra Mekmara sing sang mangga kurta ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestu Ngara. Paman Pancatnyana wonten timbalan ing adhawu nggih. Mugi keparenga pinarak ingkang langkung sekeca. Krana janur gunung kadingaren dene negaring Traju Tresna. Nampi sowanipun kadang kula ing Paranggaruda inggih menika pun Samba, Yayi Samba inggih Yayi Wisnu Brata. Badhe kula dang wigatosipun menapa dene sowan wonten negaring Traju Tresna, Paman Pancatnyana kula suwun kanthi sanget keparenga pinarak ingkang langkung sekeca, Mat. Inggih, nun ngestaken dawuh. Sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersa paduka angger Setija Bama Narakasura. Namung keparenga kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabektinipun ingkang Paman Kunjuk. Kula tampi dawuh sami-sami. Kadangku Yayi Paranggaruda Raharja nggulira sowan ana ing ngarsanipun Kakang. Nggih. Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula tansah pinununganing kawidadan niring sambikala sowanipun ingkang rayi pun Samba kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu sembahan kula. Yayi Samba tak tampa ora liwat pangestuning pun Kakang Tampanana. Kula non kula pun ndika jimat ndayana ning ngasantosan Koko Prabu. Gawe kaget penggaling pun Kakang dene sira Yayi sowan ngabiyantara nang ngersaning pun Kakang. Mongko tanpa cecala ingkang sadurunge. Samba. Yen to pancen Syadi Darbiatur ingkang bakal sira aturake kelawan pun Kakang mara gage matura. Apa ingkang dadi sedyanira dene sira sowan ana ing negaring Traju Tresna? Inggih, sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah pangebekti dening dungkap angka kalih. Sowan rangsa paduka Kanjeng Koko Prabu Setija Bama Narakasura menika mboten wonten sanes kejawi namung badhe nyuwun senjata pitulung saking paduka Kanjeng Koko Prabu Bama Narakasura. Samba, wonten timbalan. Apa to sababe dene sira matur kang kaya mengkono? Lan darbe penggayuhan apa lan gegayuhan sing kepiye? Dene adika Paranggaruda matur ingkang kaya mengkono. Nggih. Koko Prabu, kula nuwun pangapunten. Bingung raosing manipun ingkang rayipun Samba. Nalika kula nglampahi lelampan menika, lajeng daya-daya kula nanting dhateng awak kula piyambak badhe kula aturaken dhateng sinten? Jernyatanipun menawi kula munjuk atung ngersanipun Kanjeng Rama Prabu Tanwande, kula namung badhe nampi duka saking ngersanipun Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Pepuntoning tekad ingkang rayi tumuli bidhal sowan dhateng negaring Traju Tresna. Nedya munjuk atur babakan perkawisipun ingkang rayi dhateng paduka Kakang Mas Setija Bama Narakasura. Samba, yen to pancen kuwi perkara ingkang gawat marugage matura marang kadang wing Traju Tresna. Mbok menawa pun Kakang bisa sak biyantu kelawan sira Yayi. Jernyatane dikapakno Siadi kuwi isih kadang tarunaning pun Kakang pribadi. Kawula nuwun matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan. Kakang Mas, nuwun wale-wale menapa? Saking pangintenipun ingkang rayi ing Paranggaruda menawi dipun ukur babakan umur kula menika sampun dungkap dewasa. Mongko nyatanipun kula menika sampun kondhang kawenang putranipun Alindring Ndarawati. Kula nuwun pangapunten. Boten ateges kula menika nyisihaken utawi ngiwakaken dhateng jengandika Koko Prabu Setija Bama Narakasura menika mboten.
Nanging kasunyatanipun Maduka sampun lenggah damparan Nyakrawati mbau dendha wonten negaring Traju Tresna ing ateges benjang kula nuwun sewu. Menawi Kanjeng Rama menika sampun lengser keprabon tanwandi negari menika wonten kukupanipun ingkang rayipun Samba Wisnu Brata. Nadyan sira matur ingkang kaya mengkono pun Kakang ora bakal runtik penggali sabab pun Kakang ora duwe pangarep-arep tumraping negara Indrawati. Merga Kanjeng Rama wis paring kamukten lawan Setija, ya kuwi wujuding negara Traju Tresna lan sak kukupane iki. Iki paringane Kanjeng Rama Prabu Dwaraka. Mula apun Kakang ora bakal ngame-ame kelawan warisaning Praja Indrawati. Lah, ing mekaten ateges negari Indrawati menika tartemtu badhe dawah wonten ing astanipun ingkang rayipun Samba. Kula pamunten. Nalindra menika kula nuwun sewu pantesipun kedah lenggah jinajaran Prameswari kados jengandika Kakang Mas ing lenggah dampar kepraboning Traju Tresna. Semanten ugi ing Samba benjang menawi sampun pinatah minangka gumanti keprabonipun Kanjeng Rama kula kedah saged mengku garwa mongko sak mangke menika kula sampun kepengin mengku satunggiling wanita Kakang Mas. Lah dalah wong wadon ngendi ing dadi woting adimu Yayi Samba. Yen pancen putra Nalindra, Nalindra ngendi? Yen pancen putra satriya, satriya sapa? Yen pancen brahmana, pertapane ngendi? Peparape sapa? Mengko aku ing bakal ndodhok porine nginang gambir lan suruhe. Yen pancen sira wedi matur kelawan Kanjeng Rama, menika saestu. Ya, nyatane sira kuwi kadangipun Kakang. Mula yen pancen siadi nyuwun tulung kelawan pun Kakang bakal sak biyantu kelawan sira Yayi Samba. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Bebasanipun mampahi wanci peteng papak obor sastra biar padhang trawangan. Kula nuwun sewu Kakang Prabu. Mboten wonten ing kedugi damel horeg manahipun ingkang rayipun Samba. Mboten wonten ing kedugi saged anatas dhateng raos kula. Satemah kula kapandhuk beda ring katresnan kejawi namung atmajanipun inggih menika Kanjeng Pamaning Madukara inggih menika pun Yayi Jenakawati ingkang samangke sampun mrawasa dhateng raos kula Kakang Prabu. Kagat resang kapirango ranggul kinempit kembet dosa ngreknaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang kutu kering ya si tukang sing tias ing jagat diobatur ya jagat pangestu ngurila dalah. Maratap penggalipun Kakang bareng sira Yayi matur ingkang kaya mengkono. Apa ora luput pamili ing Siadi? Teka Siadi tresna kelawan putraning Paman Janaka. Nyuwun pamunten. Tresna menika uruping jiwa ingkang suci. Tresna menika mboten kenging milih, tresna menika mboten kenging dipun suwun. Tresna menika mrentul saking telenging sanubari mongko menika dados nugraning Wang Mahanasa. Mila kula mapunten. Sinten kemawon tumrapipun Samba menika mboten rak pacak nerajang pewaler. Waton Yayi Jenakawati menika tresna kaliyan kula, kula tresna Yayi Jenakawati kekalipun sami tresnanipun Paman Madukara maringaken. Menika tumrap kula sampun mujudaken dasar ingkang kukuh-bakuh kinarya ambangun bebrayan wonten ing Madyapada. Ngono Yayi. Inggih. Paman Pancatnyana napa ingkang dipun ngendikaken ingkang rayi menika saknyata leres nggih. Mila sampun satrepipun menawi jengandika ambantu dhateng ingkang rayi pun Raden Samba. Yen pancen kaya mengkono Samba, Paman Pancatnyana sampun ngantos tumut lampah kula bidhal dhateng kasatyan Madukara. Namung sarengan kelan Samba mangke pindhak kawanguran dening para kawula kepareng Paduka kula titip negari Traju Tresna. Kula badhe nganti kadang kula Yayi Samba bidhal dhateng kasatyan Madukara. Mulai delok mekaten kula namung jumurung dederek Samba wonten timbalan. Ayo, Yayi tak kanthi barengan kalupun Kakang pun Kakang bakal matur kelawan Paman Arjuna. Yen pancen Paman Janaka nyuwun pepanggil reruba
ndak aturi paring dawuh mengko pun Kakang bakal nyembadani. Waduh, ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Kakang Mas. Prae telu mekaten ajeng bidalipun ingkang rayi kaliyan Paduka jenengan dika Kakang Mas benjang menapa dina iki uga mangkat budal marang kasatyan Madukara. Suwawi kula dherekaken Koko Prabu Setijo. Julampahing nalindring Traju Tresna Prabu Stijo Bamanara Kasura anganti ingkang rayi nenggih Raden Samba Wisnu Brata kadang sutaning kalih nata ing Traju Tresna nampi pesambatipun ingkang rayi parandene saka gedhening tresna kelawan ingkang rayi sigra bidal dhateng kasatyan Madukara ing pangajab nedya amboyong dhateng mustika ingkang mapan wonten ing kasatyan Madukara atmadaning Sang Arjuna ingkang wangi Dewi Janakawati kocap datan kawusan nedheng lumampah ana gandha kocapok bisa kang munggal kawi ingkang lumampah wonten ing margi sajuru-juru nenggih Satring Jodipati Raden Haryawerkudara sumawon ingkang putra Raden Antasena katingal bingung-bingung penggaling Sang Antasena kinanthi dating keng Rama nenggih Satring Jodipati Raden Haryawerkudara wau. Swamya ngambreng kati karunaning kaswase yenaneng marga memalatkum Pak nyun mangapura nek aku nyandhet lakune bapak merga ngene sing jeneng wong dijak lunga kuwi mesti eneng tembunge. Ya kowe tak jak mrono, butuhe iki arep ana kaya ngene, terus kudu ngene, kudu karo kowe lan sak piturute. Yo melu aku mrono gelem apa ora. Paling ora kuwi tembunge mesti kaya ngono kuwi. Nadyan bapak ki wong tuwa, aku ki anak, ning bapak kudu ana tembunge. Yo Antasena tak jak rono yo. Iki eneng perkara kaya ngene, gelem apa ora? Nek aku gelem aku tegese aku ikhlas lahir batin mergo nderek karo bapakne nek aku ora ya aja dipeksa kuwi hukume ngono kuwi kok aku tok jambak tok geret aku takon nendi Pak cerewet melu sik iki pernatan wong tuwa sing piye Antasena piye kowe ngaku dadi anakku apa ora lho wong piyai semene iki ngerti kabeh nek Antasena iki putra dalem kasatyan Jodipati Rasa guyu.
Wah. Yen ngono kowe ngaku anakku. Anak ngaku anak. Kowe tak jak lunga rasa takon. Lah iki aku sing ora seneng nang kene iki. Lunga kok ora entuk takon. Ya nek tekan kono aku seneng. Nek ora ayo. Engko sing begijikan meng kowe tok. Ayo. Wah. Aku mengkon tenguk-tenguk. Diperjelas, dicethake. Jane arep nendi, arep ngopo. Nek wis cetha engko aku mung kari wangsulan, oke Pak, aku sagu. Ya Pak, aku manut, aku nderek. Nun sewu Pak, aku ora iso nglakoni, aku moh mrono. Aku genah. Yo. Yen kowe njaluk keterangan. Kowe tak wenehi keterangan. Yo, ning sing cetha. Kowe arep tak jak ning Madukara. Wo tilik. Paman Janaka. Ora wing tilik, iki ana rembug tuwa. Rembug tuwa iki piye? Sing ana ki anggur tua. Ora ana rembug tuwa. Wah, ketak silahmu. Guneman karo wong tuwa sapenake dhewe. Ah terus piye? Asa ana rembug tuwa antaraning aku karo Jlamprung. Jlamprung ngerti dhewe yen duwe anak ya kuwi Jenakawati. Heeh, adikku Jenakawati. Monggo saiki aku tak takon karo kowe. Ha. Aku tak takon karo kowe. Kowe wangsulan. Anakku sing urung rabi sapa? Aku. Kowe arep rabi apa ora? Ya rabi no, wong urip kok ora entuk rabi. Ning rabi ki ora kudu dipeksa. Ora kudu dijiat. Manut karo atine. Ngono. Sapa jodohku sesuk ya aja dijodokke mergo jodoh ki sing jodokke dudu wong tuwa kaya sampeyan, ning sing gawe urip. Sing gawe urip jodohke. Ana tetembungan dipalang ana gunung, dipalang ana segara. Nek jodoh mesti ora kurang jalaran. Ning saben dina runtang-runtung, nek urung jodone ya ora kejalaran le bakal pisah. Kuwi mergo gedene panguwasaning Gusti. Mula nek sampeyan jodohke karo aku, Antasena ki tak jodohke karo si Jenakawati, kowe mesti bahagia. Belum tentu. Urung karuan. Wah, bose kowe manut. Lah iki nang kene iki aku sing ora seneng ki sampean kaya ngono kuwi. Ngono. Saya tak takon. Jenakawati kaya adikku, kaya anake Paman Janaka. Kok ngandhau ketukulan rasa tresna ki rak ya lelek banget apa donya ki mung sak godhong kelor, apa jagat ki mung sak godhong kelor. Gusti ki nyipta menungsa wujude wadon ki pirang-pirang, Pak. Ana sing kriting, ana sing lurus, ana sing kuning, ana sing ireng. Kuwi kabeh ciptane sing gawe jagat. Lah kuwi iso bakal entuk jodoh dhewe-dhewe kuwi manut karo garise sing kuwasa. Ngono. Ha kok wong wedok pirang-pirang akeh banget kok aku mengkon milih karo adikku wedok ki rak ya ngisini-sini to. Antasena. Piye? Wah. Kaya aja sapenakmu dhewe. Wose kowe manut karo aku apa ora? Lah iki nang kene iku mesti dadine ora apik. Nek aku manut, kowe dadi anakku. Tetep anake Werkudara. Nek ora manut, minggat. Ora sah dadi anake Werkudara. Ayo dadi anake Obro. Malah pinter remi. Wah, caidan. Manut apa ora? Manut apa ora? Yen ora manut aku rasa sudi ngaku anak karo kowe. Yen kowe ora manut kowe luwung-lunga saka Jodipati aja pisan-pisan kowe sowan ning ngarepe bapakmu. Piye? Ya, saiki ngene, mbane aku gawe lara atine bapak. Monggo bapak ki tumrap aku tangan tengene sing gawe urip. Wis aku manut. Tak lakonane, Pak, ben bapak lega. Sepira to gawe legane wong tuwa ki mung kari manut kok ora kandhani ngeyel. Mengkon dadi manten iku wegah. Kowe nek wis ngrasake dadi manten. Ah bapak hitungane kasar. Petungan nagalani kaya ngono kuwi wong dadi manten ki penak ditekani sanak kadang mitra kawruh tangga teparo do nyumbang. Mangan enak, lungguh neng dampar. Disobya-sobya wong akeh. Penake nang kono kuwi hitunganmu mung tekan kaya ngono kuwi. Hitungane wong dadi manten ki rasa cerewet. Malah mejang. Wis ayo menyang. Sik, kari sithik, Pak. Wis ben.
Hitungane wong dadi manten ki penake iki nek wis mlaku le omah-omah kuwi angele nang kono kuwi ora kok perkara sampeyan le ngendikake kaya ngono kuwi nak. Oh hitungane wong dadi manten kaya ngono kuwi aku nek janjane nek ora jenenge ya, ya. Lagi niki ana manten gawa pengerawit dhewe. Iya. Kula niki nganti isin lho turut dalan. Losdol. Nggih. Pokoke kula ajeng dadi manten paman Gembul. Nggih. Dadi manten ya dadi manten. Cenokowati. Ku menangis. Pripun Dewate? Sampeyan niku nek ngetutke manten niku ampun adoh-adoh. Kula isine. Isin. Ora kena dikandhani tenan. Pokoke tekan liko langsung dilamar. Nggih. Paman Janaka njaluk pituka napa? Anak ratuwe disepelekke. Nggih. Nek perlu tumpenge saka inten. Nggih. Tumpenge saka inten, pitike saka kreweng. Wis ora bakal mati. Mboten bakal wong sugih anak ratu kok. Nggih. Eyang Durna, kula Pripun, Ger? Piye, Ger? Putu-putu piye putu Cak Bagus? sandangan kula pun disiapke. Wis kabeh wis samapta ing gati sawe goeng diri. Kerupuk kuplo kula ampun sing sesak. Mboten sedaya cukup. Nganggo kuplo rambute disambung. Nganggo cemara men krang serah lemah. Terus nganggo jarik sing apik, kerise 17 dienggo kabeh. Nggih pun sakarepe, monggo. Mengke nanggap napa nika jenenge sing jogetan sing padha-padha tresnane lanang wedok nika lho. Duh napa Kakang Durna kula lali. Anu. Napa niku? Blak dikdak. Dudu blak dikdat. Napa nika? Nek tak tungglong nong glong nong glong nong glong ta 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 tu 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 ta tu ta ta ketan ta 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 tu ta tu ta na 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 nik alah karon nah kiron sah karon se kula paling seneng niku Paman Janaka manten saking Ngastina pun dugi kula aturi tata meja kursi disiapke
kula teka mboyong Janakawati paman Janaka kula sing sowan paman monggo ngger kula dherekaken rabi tenan aku Kakang Durna. Pripun Ade? Iki lentuk sepatu roda ya nen. Nek gegeblak Pun kajenge jeneng mawon ora? ngaturaken bekti kula kunjuk ya jlambrong tak tampa ora liwat pangestuku tampanono kula pundi nggo jimat paripih dayana ning ngasantusan bekti kula nggih Den ya dipol ndara bekti kula nggih Den ya nala garing wonten menapa Kakang Mas mboten cecala ingkang saderengipun dereng paring dawuh dhateng ing rayi kepara jengandika Kakang Mas Yudipati sampun kepareng rawuh wonten ing kasatyan Madukara. Kepareng ing rayi cumadung dawuh Kakang Mas Jlambrong. Kakang Mas Yudipati wonten dawuh jumbuh kalawan apa ing nate tak kandhake marang kowe. Kegandengan dina samengko anakku Antasena tak tanting wis gelem. Anakku Antasena wis aguh minangka dadi pinanganten lanang kang bakal tak jodhokake karo anakmu ya kuwi Janakawati. Mula dina iki ora usah dadak nganggo walang adi ayu. Dina iki gage ditetepno besok kapan bakal tumapaing gawe lan besok kapan nggone anakku bakal mbok rengko dadi anakmu mantu sarta anakmu bakal tak rengko dadi anakku mantu Janaka. Miat langening kalanggiwan gelar pandan moncar tinon ler kakonang surem soro tetan padang kasoran pajaring purnameng kekono dasare mangsa katiga dereng ngantos parip sami Mbal Wacana katrenjuh sawanipun Raden Samba Swawana Prabu Setija Buwana Kasurakarya kandidat kang samya mulat mulat mara sang Arjuna semonya kang manungsan amun-amun lir gumampang maletik mancolot utus sing sewang ulun ora pangling
kaya Samba Wisnu Brata apa dene Setija. Nggih, paman kula ingkang sowan. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Nggih, paman kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya ngger anakku sakloro ndak tampa ora liwat pangestu ning pamanmu Madukara Tampanana. Kula pundi nggo jimat? Nggih, kula pundi nggo jimat? Ana wigati apa? Dene sira sakloron sowan mongko tanpa cecala kelawan pamanmu Panengah Pandhawa. Mula gage matur ingkang tetela nggerat majaku sakarune. Wale-wale menapa paman? Sowan kula nglarapaken dhateng kadang kula ing parang Garuda inggih menika pun Yayi Samba. Ingkang wigatos sakmangke keparenga ingkang putra pun Setija minangka dados batal wakilipun Kanjeng Rama Prabu Ndarawati. Nedha ngebun-bune nanjang Anjejawah sonten anglamar dhateng putra putri Paduka inggih menika Yayi Jenakawati. Badhe kula dhawuhaken kan nadi kula inggih menika pun Samba Wisnu Brata paman. Ora usah dadak kowe matur. Aku wis ngerti yen to bingung rasamu jlamrong. Yen pancen perkara iki ora iso nengahi, aku sing nengahi. Kula semanggaken Kakang Mas Jodipati. Setija, nggih wonten dawuh. Anane pamanmu Jodipati mapan ana ing kasatyan Madukara. Sayekti bakal njodohake adimu lanang Antasena kalawan Jenakawati. Nanging gandeng kowe uga sowan lan kepengin ngrabekake Samba karo Jenakawati. Yen pancen gandeng saiki mantene lanang eneng loro, aja nganti dadi dardah padha kadang. Aku bakal nggawa bali Antasena. Yen pancen Samba iso ngasorake kridane Antasena, semono uga Samba gawanen bali yen adimu Samba kalah karo Antasena anakku. No, emang. Kang jane ora ndeniat aku wani karo Kakang Samba. Ning gandeng Kanjeng Rama ya bapakku sing paring dawuh kaya mengkono, mula nyuwun pangapura yen paripaksa aku kudu ngladeni karo Kakang Paranggaruda Antasena. Tresna kuwi abot. Abote ana sing andhake ngungkuli wong nyangga bumi. Monggo aku wis tresna karo Jenakawati. Yen pancen paman Werkudara ngersakake sayembara kaya mengkono, ya sak kamat-kamat, sak kuat-kuatku yen bisa kudu ngalah karo kowe. Ning nyuwun sewu nek aku murang tata karo sampeyan luar. Wah. Pecah dadamu, ha? Mati kowe. Wah. Yayi Samba piye? Diketaka kados menapa menawi kula katanding kaliyan pun Dimas Antasena. Ibaratipun timun mungsuh duren. Kula mboten badhe saged menang. Lah kepiye? Saiki mengkari tok tanting
Kepiye rasamu lawan Jenakawati? Yen nyatane mbok labuhi kanthi kaya mengkono, kowe ora iso ngalahke Antasena, tegese kowe ora bakal mengko lawan Jenakawati, Yai Samba. Iye. Kados pundi malih? Nek ngaten, inggih sampun kula mboten dawuh mboten napa-napa nadyan sakit manah kula, Kakang Mas. Rasna yang manggelung mintonaken Dewi Kramanira Samba. Kula Rama setija wonten timbalan. Ya senadyan sira saklono ora matur kelawan Ramaming Ndarawati nanging aku wis krungu lawan lelakon iki. Kula nyuwun pangapunten. Dene kula mboten nyuni dipailah kaliyan Paduka Kanjeng Rama Prabu. Wis ora apa-apa. Wong nyatane apa kang tok kandhakake yen tresna kuwi pancen uruping jiwa ingkang suci mau kepara nyata. Aku dhewe nglakoni. Nganti ndak rewangi mbrobos pager, mbabah tembok sing wigati mung kepengin entuk ketemu karo geganti laning atiku biyen jaman semono. Lah terus nggih Paman Jodipati ngamontenaken sayembara perang. Kula mengsah Dimas Antasena kula kawon. Lah kowe kok mungsuh Antasena wis ora bakal bisa imbang, ora bakal bisa satraju. Piye? Nanging raos kula sakit. Sirmu piye coba matura? Niat kula inggih kepengin boyong Jenakawati. Cecundhuka Sekar Wijaya Mulya yen lumrah Antasena ora menang karo kowe Samba. Ajaib. Piye? Aneh ben ajaib. Aneh nggo napa? Ndara Antasena niku gagah piteksa. Ndara Samba niku nuwun sewu piyaine bengkring. Piyaine cilik ora duwe kekuatan. Nek ditandingke sayembara perang cetha menang Ndara Antasena. Pertama memang sesuai dengan rencana. Iya. Sesuai dengan kredibilitas. Apa kuwi jenenge? Sesuai dengan napa sing mangkarepke niku lho? Iya. Ndara Samba kalah. Ning begitu mundur Ndara Samba maju ana kalah ning jagat gawe ning para dewa. Ning kaliyan ning jagat piye? Ndara Antasena diajar karo Ndara Samba Wisnubrata. Wah, kuwi ngomong tenanan apa ming cangkeman? Anakku Antasena kalah karo Samba iki lakon apa? Nek omong aja ngawur. Wah. Aku ndek anak Antasena kalah karo Samba, tekan kene tak deplok ndase. Pedro. Nek mati omong, mati matamu. Mumet kene iki pet-petan kok mati omong ngono. Mati kok kon omong. Aku mati ngono. Dadi kandel bola-bali ngono nek pecah ndase barang. Nggih, ora memper. Antasena kok kalah karo Samba. Lah kono apa kowe?
Ha putra Ndara Werkudara mung kalah karo Samba iki lakone apa? Semangkean. Ndara Antasena ki wong dudeng sama lajeng. Wong peng-pengane. Putu dewa mung kalah karo Ndara Samba sing ora tau perang ki lakon apa? Mbok mikir nek omong ora waton omong. Sik ngabarke berita hot mau sapa? Hot iki sak penake iki. Sik. Sesuk meneh nek ora percaya, sampean mriko diteliti dhewe, rasa kokonan batur. Batur niku wis rekoso. Wis nyambut gawe mrono mrene kongkon mrono mrene sing ora dipercaya niku ngati lara. Mangane kula ditutuki caktok tang-tong ngoten niku, luwung sampean godo rujak polo, mangkeproke sirah kula, modar karuane. Semangkan. Suwe kok jenengke kok arep ngidak. Wah. Tangane melu-melu. Ya ben, melu-melu. Yen ngono anakku kalah tenan. Kalah. Wah, ngodo mung ngayal ora. Jlambrong Janaka kon tekan kene. Kapan? Saiki. Kongkonan mangkat ora? Mangkat. Aku ki mangkat. Mangkat kok nesu terus. Abdi. Kudune nesu ora mangkat. Mangkat aku. Wedi. Wonten dawuh Kakang Mas. Samba menang karo Antasena. Sebab apa aku ora nrimake mesti eneng sing kewangi nggone padha nglakoni sayembara perang Janaka. Kong. Pak Kong. Iki wis meh jame lho truk men ngono. Ndara Janaka ki sulapan. Weh, nggawa ula ora. Apa sulapan ki mesti nggawa ula apa? Sulapan ki ora mesti nggawa ula. Sulapan kok nggawa ula. Iki wis meh jame ya aja bubar wae ya. Tak mau lho. Piye? Lho rampung ngomong kok wis lunga. Ndara Janaka ki mau munggah ki ilang to, Gong. Weh. Engko gak nganu apa jenenge iki? Kudungan popok wewe. Ora. Ora kudungan popok wewe. Kae jenenge apa jenenge ilmu aji pangemulan. Petro ki seru salah. Apa? Pentimunan. Oh ya ngawur ora? Ngawur. Wah. Kae jenenge Kemlinun. Jene salah. Sampeyan ae dhewe ora. Oh. Ora kena. Wah, wis. Ya kek menyang riko nek wis ora nek kono terus. Ayo, amuk Surakarta Jaya. Tanggap Sang Arjuna matekaji panglemunan sumerep Raden Samba cecunduk Sekar Wijaya Kesuma sigra den pendhet dening Sang Arjuna.
Kanjeng langit kelap-lapaton lir ginsanging risang mawe gandrung aduh Yai Antasena aku kapok aku kalah lah kok ngedapi-dapi temen kekuatane Kakang Samba ora tau nate perang lah kok musuh aku kok iso ngalahke iki aku nganti tuwuh tandha pitakon saiki piye ayo kapok apa ora wah Samba wis kalah Antasena Culna anakku Culna kakangmu Culna wis to mesake kaya ngono aja tok idak bangkekane ora iso obah kaya ngono pun tidak mawon bangkane tuman ora aku dadi Drasamba kok iso ngalahke Dracana ora mungkin kaya ngono kuwi nggih ta wah Petro menengo wae iki ben diurus dhisik lah nggih wis saiki piye aku Culna Antasena diculke mesake yo tak culke Pakde merga nuwun sewu Pakde Ndarawati melu-melu perkara iki lho melu-melu apa aku ora melu-melu perkara iki wah jamrong nyuwun pamunten kula mendhet sekar menika saking kancing gelengipun Samba menapa menika mboten bukti bilih Koko Prabu tumut-tumut perkawis menika ingkang mekaten kula tetepaken bilih Samba ingkang kawon Antasena ingkang menang mengku pun Janakawati Koko Prabu kula nyuwun pangapunten Samba iki wonten dawuh dikapak-kapakno pancen siji pesthi loro jodho telu tibaning wahyu kuwi Gusti sing asta inggih sesuk mangsa kala yen butuh dhaup karo wanita ngendi wae matura kalawan pun Rama tak ewangi ora usah wedi karo wong tuamu inggih kowe kudu ngalah karo Antasena iya wis taken dawuh Rama nyuwun pamit wonten ing kasajan Palanggaruda pendak-pendak arep rabi rasida pendak-pendak arep rabi ora oh jebul kae sing gayane aek-aek kae nggon wayangan kecanda kowe saiki jebul wong rada kocluk kula SMKI tukang becak edan yo wah kok iya piye bali yo ora bakal bali kowe sing bali aduh
sedaya sampun maripurna. Ingkang putra sampun dhawuh kalawan anak kula pun Janakawati. Mugi-mugi tansah manggya karaharjan. Dumugi kaken-kaken inen-inen tansah sih-sinian. Lair dumugi ning batos. Satemah mangke saged ambabar. Inggih menika wayah kula lan wayahipun Kakang Mas Yodipati, Kakang Mas. Wah, yo. Aku melu seneng Janaka.